Besok makan pagi. Belum. Bajol kepiye sih? Sedulur. Ora bisa oal sultanan. Ojo takut gosok. Aduh. Ora sampeyan sitan. Kalamun kuwi Chandra kang pinunjul. Kang liluwe. Kalde ngono. Aku gak bakal gelut. Mentas. Kakak. Dibacok. Aku ora trimo perkara iki. Aku ora trimo.
dakwa dumateng kula yen to kula dipun dakwa ngagahi kan bocah wadon menika. Kowe didakwa pawongan yen kowe prawasa bocah wadon. Menika sugih kendel Bonowani. Dakwa lan anakku Maesa Cempaka. Apa kowe ngerti dhewe? Aku lan dakwa lan anakmu. Nanging kabeh mau kasudatan. Kalamun anakmu kepengin ngagahi lan adikku Mintarsi. Goro, apa sing dadi kandhamu? Aku lan nyilih mripating liyan. Nanging aku weruh dhewe. Mula ganti kuwi. Aku ora trimo perkara iki. Oh. Dadi sausing kowe ndakwa lan anakku Maesa Cempaka, kowe ora trimo. Bener. Padha. Aku iki wong tuane Maesa Cempaka. Yen kowe ndakwa lan Maesa Cempaka, padha wae kowe ndakwa lan aku. Bagus. Yen kaya ngono, tak katurno dosane. Oh. Kangkas kula. Cukup iki. Itu mung sopo, Kak. Tak rampungane. Kelakon tak sampurnake. Ojo kakak, kowe jangan ngomong jiwa. Katuran mereka dilakukan. Upami penjerat lakon. Nedani dateng bocah niki. Wonten tulen-ulen. Sudut gunting tatu loro lan Panggil biyen.
kenging menapa panjenengan ngendika kados mekaten klepon kados pundi Nggih mawon jalaran bocah niki tasih kepurang dan piyambak titisipun Sripun Prabu Anusapati. nom-noman mereka taksih pernah anak keturunan kula piyambak nanging kula kirang pitados awit menapa menawi nom-noman mereka taksih anak keturunan kula piyambak putranipun Kang Mas Prabu Anusapati kenging menapa sak mangke wonten ing satengahipun wana kados ngaten Rai pengen perso kelakon menika cariyosipun kados ngaten. Sasuwun mraya Monggo kula aturi junggar anggenipun Mambang Semedi Kanjeng Pangeran Tohjaya nyuwun pangapunten saderengipun menawi abdi dalem walutrungganku dumateng panjenengan. Monggo kula aturi jungaraken anggen panjenengan Semedi masing hasamu. Walutru, Dawuh, sapa kang dawuh munggah oleh sanggar pranggatan? boten wonten ingkang dawuh. Yen ora ana sing dawuh, kena kowe kumawani njugarake anggonku Mempeng Semedi mahas ing samun nyuwun marang Bathara kang akarya jagat kepengin nyuwun wangsit jaran 20 taun suwene anggonku ngranti keping ngudari ruwet ana ing Sengosa. Loko ana pengarepan sapa sing dawuh yen kan dawuh apa pamrih muwang.
sewu. Kenapa? Nuwun sewu Iya. menawi kula menika ganggu dumateng panjenengan. Awit menapa Kanjeng Pangeran? Kula sampun pinten ari menika. Panjenengan kula sawang. Niku kados wonten wewadi ingkang dipun simpen tansah lenggah kaijenan. Nggih to? Panjenengan boten jenak mondar mandir ngalor ngidul. Estunipun ingkang dipun penggalih menika menapa? Wasis kuwi pinter walut. Lho. Anggun tebah-tebah dodok. Nggih. Tapel-tapel wetis. Nggih. Tansah ngalamun. Awit aku kepengin 20 tahun kang kau rikala Rama Prabu Ken Arok Sang Rangga Rajasa Bathara Amureng Nggih, ingkang Rama. tumekaning situ oning pengarepan Gunarpani kang Agus Rudira ing kono Kang Mas Anusapati mung tansah ngendika babakan iki katuwa semene kuwi kang ndadekake penggalian Rino lan ini panjenengan menggalihaken sedanipun ingkang Rama Sang Prabu Ken Arok. bener Tak dohno ta ora. walau tembung musik nanging prasasat kaya kono jeblongake kendangan tak dohno ora yen ngono kowe ngerti waduh Mula ngertos sepatus menika nanging kepriye kula niku sampun dipun wanti-wanti kaliyan Ibu Kenumang ampun buka wewadi menika. Kula ajrih dadi tenan kowe ngerti nggih ngertos. aja wedi lamun ibu kenumang duka marang sinang aku kanyayom Saestu. iya Saestu lho nggih. Hmm. Tanggung jawab lho. tanggung jawab Menika pun pas. Menawi Kanjeng Pangantoh Jaya nyuwun pirsa pejahipun ingkang Rama Prabu Ken Arok bener niku mboten kapundhut yang widi kang sejati mboten. Lho, aku pancen wis ngerti nggih. yen Rama pancen sedani marang liya jalaran kunar paling Rama kuwi jebrabah paling bantu paling pengarepan ning sapa walut sapa sapa hei matu rasa Aku malah wedi. Sampeyan iki malah ingkang wong mawon. Kula niku dereng kula kemang ngenek-ngenek. Mangke nek utek kula kotak nipun. notol rasa peninggalih penelti semua Pejahipun dipun kakai tiyang asane. Pengen pirsa? Yo. Ngeten lho critanipun. Paksa kudu bali. Awit kangen karo anak bojoku. Nyambut gawe 15 tahun. Bali ora oleh kebangetan Jinur Prabu Ken Arok. Yo, ketang ora nggowo apa-apa. Aku tetep bali. Pangeran Anusapati kula nyuwun pangapunten Pangeran. Badil pengalasan Inggih. panci bengi kaya ngene kowe bobol saka ing Kedaton mongko kowe iki abdine Rama Ken Arok Sirangga Rajasa Bathara ya gini lakumu ditulitan. Waduh, Pangeran nuwun sewu. Kula ajeng wangsul Pangeran. Bali Awit kula kangen kali anak bojo kula nyambut gawe pun meh gang 11 tahun. Pendak-pendak kula pamit wis lumrah. nggih pun parengaken. Nek kowe bali kangen keluargamu lumrah kudune badhe pengalasan nyuwunilah kesane Rama Ken Arok bali ing desamu Ning mboten pareng saestu mila kula kapeksa kula badhe wangsul kula mboten kuat kangen kali anak bojo kula. ora dililahi Rama Ken Arok. Nggih, ning ya nggih. Apa sebabe ora dililahi? Nggih. Mergo ana dasare. Menapa dasaripun? Dasare Rama Ken Arok tresna diabdi kowe. Nggih leres nanging nggih kula piyambak gadah keluarga. Kados pundi keluarga kula ngaten lho. Aku weruh. Kangenmu ora kena tambal apa wae. Leres. Yen to kowe dedemitan, kowe ngelimpe. Iki
persidangan prajurit, kowe dirangket dicaos sing ngersane Rama, kowe nampa hukuman gantung. Waduh, pangeran kula nyuwun pengayoman saestu. Bicaranipun kula saged wangsul pangeran. Nggih. Ya, perkara iki rek tak aturke Sarama Kinarok. Matur nuwun, matur nuwun. Nanging pripun? yen kowe bali apa ditampa keluargamu? Mergo kowe pamit anak lan bojomu nyambut gawe nang kutha. Iki Bali kudu kowe nggawa bondo arta kanggo murakapi kanggo nyenengi anakmu lan bojomu. leres ngene iku perkarane kula bingung. Kira cilaka. Wangsul ora nggawa apa-apa, wong dereng bayaran lak ngoten kok. Kaya ngono. Lah niki Iki tak ibaratake kowe kuwi mangan uwan Sri Malakama. Kowe bali ya ora rekoso. Kowe ngabdi Sarama Kinarok, kowe kangen keluargamu. inggih mengira. Kowe gelem lah bantu? Loh. Jadi ki sama nggih. Pisan ora tak aturke marang Rama Kinarok. Nggih pripun mengira? Angka loro kowe tak bantu nyenengke keluargamu anak bojomu. Lah caranipun kados pundi? Lah dalah. Lah nek iki ya gathuk. Wah iki. Iki gatel. Kita manana? Niki. Iki kaki kula. Iki aku ora mau tanggung kowe. Lho, lajeng Iki tak paringi. dipun paringaken. Waduh, sae bener saestu pangeran, matur nuwun. Iki kaki kula, mila gawe sampun nabi, kula nyuwun pamit. Bali korono dicekel prajurit. Lah pripun? Nek Bali ra rono kudune. Nggih nek Ora wis rono wae. Mboten kula tak Sik. maksud. Lho. Lah pripun? Aku ora ngutangke lan kowe penjelasan iki. Nanging tegese kowe utang budi lawan aku. Oh nggih, leres. Iki tembung upama. Pripun pangeran? Sak wayah-wayah aku butuh tenagamu piye? Oh niku to ngaten. Dereng timlan sampun sabiyantu ten kula keputangan budi. Ya. Sampun malih tenaga kula. Nyawa kula pasrahaken panjenengan. Tenawe? Saestu kula. Angge duwe arek. Mergo aku duwe musuh. Kena musuh. Loh. Hei, kalasan. Napa duwe ning bongko kula. Lah pripun? Lah ngrasake lanjang pada pencai kula kok. Sing tak gawe apa? Menika nuwun sewu margapati nggih gadring. Kyai Gandring wal seorang kane. Ngokop gede menungso. Ya kene sawise walke mlayu. Lah mesti kemawon. Piye? Dan semejai kula. Aku mateni kowe ra untunge. Lho, Ora badine. lajeng taris kula. Kowe. Wah, nek ngoten nggih gathuk. Kula menit malih. Wah, selamat uripku. Amarana. Nuwun sewu. Mergo aku duwe musuh. Oh, nggih kada musuh. Kowe tak tagih tenagamu. Kada musuh. Paten musuh. Pateni dia. Sik. Pripun? Arep ndi? Mateni musuh. Kowe weruh musuh sapa? Boten. Lho, Lho, iya sing pateni sapa? Wong ora Lho katen. Piye? Angger wong liwat kalau pateni itu musuh sampean ngoten mawon. Yen wong liwat kuwi kok pateni, kowe bakal dikeroyok wong kampung mudar. Lho, iki mah. Ala ta pripun musuh sampean sinten? Dawuh. Mangke kula ing badhe nglonggo waduke. Mergo kowe utang budi lan Nggih pun kula badhe. entuk duit kanggo nyenengke anak bojomu. Nggih pun. Daya ben ngerti musuhku. Nggih wis. Arep kok pateni? Ajeng kula pateni. Musuhku Rama Kinarok pateni. Dadah. Pun liyane mawon. Lho, yane piye? Lah Sinun Prabu Ken Arok, wah kula mboten wani. Musuhku mung siji Rama Kinarok. Sanes mawon. Apa sebabe? Nggih. Musuhku mung siji Rama Lho, Kinarok. kok menika ati sepuh panjenengan lho. Dadekake kawrung. Nggih. Sedane Rama aku tunggul lametung ing Kemapel. Iki mergo Rama Kinarok. Moko aku anak. Lha aku roh. Aku mau meneng wae. Ndi bektine anak lan tuwa. Mula kobar atiku dadi ngakahi Rama Kinarok. Karono utang nyawa. Lah iki lak panjenengan nek kula nggih mboten wani ngoten. Ora sagu. Mboten sagu. Yen ora sagu. Ora mung nyawamu dadi jole. Anak bojomu tapis tanpa kilas. Lho, pateni kabeh. Aduh nggih. Tangan sendak palawi jebol patumu Kinarok tanpa tanganku pretek yen pancen kowe bisa kowe tak mulyake tak ranting lawan ini
sare mawon. Sare mawon. Anu kula pun duke ujukan nggih sinuwun. Aja suwe-suwe. Nggih, nggih, sekedap mawon sinuwun. Kok suwe teko batin? Oh nggih, menika sinuwun ajudan. Sampun kelapan. Piye pesanan? Sampun kelapan, sampun kula percaya. Ken karo mati. Sampun pecah. Anu nggih, Aku nek lagi timbang. mangke ning ditambahi mangke Orang menawi. kuwi aja semelak. Nggih. Kowe bakal yasake omah sing apik. Wah, matur nuwun. Saben wulan kowe tak bayar. Matur nuwun. Duit bakal tak impui. Ngaten. Apa panjenengane keluargamu bakal Yo ngaten ning sakniki nggih bersita sithik diparingi tambah ngoten. Ngono. Nggih. Pangeran anu sopati jalu bengis. Lian kejem. Iki mboten menapa. Sekedap malih. Aku. Cepet umur panjenengan. aku njaluk pangapura lan kowe pada pengelasan. Lugune Aku ora mentolo pentasan. Nanging kepucuing kahanan. lu yen Kowe ora mati. Aono kowe buka sapa sing ngendani Rama Kinarok. pisan meneh. Mukti kuance-ance pulerpamu, aku njaluk pangapura. Kowe sore entek kok wis bongkok. Ape bongkok ra kali kancane. Akan batin. Kowe tak goleki sapa omah. Barang ketemu malah aku wis mati kakak. Mati karo duwe. Ya, kabeh lakon iki aku weruh. Weruh pripatku dhewe ora milih pripate kiai. Sing mateni Kakang Batil ora ana liya kowe Anusapati. Anusapati. Akan trimake bapatine sedulurku Batil. Wadi iki besok bakal tak buka Anusapati. Ketika Mas Ansopati lalu yuk kene kuwi menyoba. Kula ki lara ati kula. Rasa lagi sepan. Ora mung kowe. Ora mung kowe Kang Sus. Aku kehilangan wong tua. Kula nggih kelangan dulur. Sedih kula. Ora usah nangis. Ora nangis wis elek kok nggih. Kowe kuwi luput. Yuk kene ora biyen-biyen kowe cerita walu. Coplake lagi saiki kok nek mbah cerita. Ampean niku repot malah. Kula sampun dipun wanti-wanti kali ibu. Iya. Dipun wanti-wanti ampun duka. Pewadi niki. Yen ngono walu tu. Kowe ora sakut. Sadurunge ibu ken umang. Rawuh ning papan iki. Lah ini bagus. Singosari niku kagungan panjenengan. Mboten kagungane Anusapati. Ngono. Yen ngono, sumingira ing papan kene. Saya selu nggih. Iya. Apa kudu wanti nggih? Ora.
Dumadakan aku kok ngerti walut rumah. Ki jane ki lagi nyapa to kowe kawan walut. Ibu pirsa walut. Aku pirsa ning dalan kono mau, aku lagi wae kepengin mangerteni kelawan sliramu. Jane kene ngopo to Ger Kajaya? Mbok yo bloko wae nang pangarepaning ibu. Mbok menawa ibu kuwi bisa sapiantu wentenge atimu. Matur nuwun. Kula kepengin nyuwun pirsa dhateng Kanjeng Ibu. Bab apa kuwi Tole Kajaya? Kalih dosa taun ingkang kau Esa, Rama Prabu Ken Arok dipun sedahi dhateng tiyang sakti. Nanging ibu ngertos lampan punika. Kenapa ibu mboten ngendika tiyang ingkang candala, tiyang ingkang wani percaya dhateng Rama Prabu? oh dadine perkara kuwi to. Tole Kajaya. Kula Yen sliramu kepengin mangerteni, sendane Ramamu Kenarok. Ramamu Kenarok kuwi ora ana sing renah. Nanging sendane iki dikersakake yang witiwasa. Ibu, Eja, ibu menika katingat nanging sakdosipun ibu goroh dhateng yo kene kowe kandha kaya ngono. Rama Prabu Ken Arok cetha dipun sedahi dhateng tiyang ingkang candala, watakipun serakah dakah-dakah. Yen kowe kandha kaya ngono, ateges. Kowe ngerti sapa sing nyedani Ramamu Kenarok? Kula sampun Banjur sapa? Kang Mas Ansopa. Tole Kajaya. Yo. Pancen kandhamu kuwi bener. Nanging perkara iki ora ndak blakakake kelawan sliramu. Awit aku ngeman. Awit nang Aja nganti perkara iki tundang turutan. Yen kuwi bakal bales patine wong tuamu. Iki kanthi dasar apa to? ibu, Eja, menawi ibu nyuwun pirsa babagan Eja ge. dasaripun kula kepengin mulyaken dhateng ibu Ken Umang kados dene Kang Mas Anusapati mulyaken dhateng ibu Ken. Ancak. Kula anak ingkang mijilcah. Kula kedah saged bekti dhateng Kang Sepuh. Bertemu dengan anak lanang. Kedah saged mikul dolan mendem jero Asupaleo. Mongko Rama Prabu Sikta dipun sedani dhateng biasa. Tindakan ibu mboten tresna dhateng Kanjeng Rama. Kapula ibu nyayomi dhateng tiyang ingkang tumindak tanduk. Yo kene kowe kandha kaya ngono. Ibu terus kawan Ramamu lair tuku sing batine iki. Yo kene kandha iki ora terus kawan Ramamu. Kanthi dasar apa kowe? Kanthi dasar ibu sabelo dhateng Ansopa. Ibu ora sabelo kawan Kang Mas Ansopa. Nanging ibu ngeman marang kowe. Iman dhateng Eja. ingatan. Yen ibu ngeman dhateng kula. Kula nyuwun lillah dhateng Kanjeng. Kula pengin
sabelo dhateng sedanipun Rama Prabu Gena. Lho Tojo. Yen kuwi bakal sabelo patine wong tua. Kuwi bakal malesake wong tua. Sing kok nggo piantil kuwi apa kowe Tojo? Dados ibu nyemlangaken dhateng kula. Mesti wae awet kowe putraku. Kowe putraku sing tak tresnani. Monggo kula tenang. Kanggo apa? Bencana kula ibu. Tojo. Yo kene aku butuh mati di barang. Yo kene mencari mati apa pengharapan iki. Kowe Tojo. Putraku sejak gajah-gajah. Bisa ya nih putuwa sejak elok sapa nanti kowe tumekane pati. Ojo yo. Awit ibu tansah sabelo dhateng Ansopak. Nanging ibu nyuwakaken dhateng Tohjaya nggih kula prima. Yo. Mila menawi Kresna dhateng kula kedah kados pundi ibu Kenumpa. Ya boleh Tojo. Yen kandhang minyak rasakake ki bener. Kowe anak lanang. Kowe kudu njunjung dhuwur asmane wong tuwa. Kowe bakal ngerti tuwuh ibu Nyayogyato. Lan ibu ndorongake marang sliramu. Dinten ibu mbalui dhateng Nanging garpan. Nanging pripun? yen kowe bakal memungsuhan karo Kang Mas Manusapati, kuwi langka bisa menang awit. Awit lho. Kang Mas Manusapati kuwi paribasane kaya dewa Ngejawantah. Dheweke wis sekti mandraguna. Sadurunge kowe tetandingan karo Anusapati. Kowe mesti bakal tumekaning pati. Dasar kula Dasare. Kang Mas Mukacondokan Sumelang Gandring. Ya Margapati. Sumelang Gandring Margapati. Kuwi bener. Wonten pundi mapanipun pusaka mriki? Yen kowe kepengin ngerti papan dununge pusaka kuwi. Ana gedhong pusaka Singasari. Yen ngaten badhe tolong marga. Dhisik arep menyang endi? Kula badhe tumapak wonten ing gedhong pusaka. Kula badhe moyong antanipun Kyai Margapati Oleh Kyai. Kajaya. Kula Yen kowe bakal jumangkang mlebu ana gedhong pusaka, apa mbok kira kowe bisa mboyong Margapati? Kyai napa mboten saged? Ora. Sadurunge kowe mlebu ana gedhong pusaka wis dikroyok gaman kawan kabeh para prajurit. Awet ning papan kono mesti ana Anusapati. Kanggo nebus dosane ibu. Nyimpen wati 20 taun suwene, Tole. Aja sliramu dhewe sing mlebu nyidra pusaka Margapati. Nanging ibu dhewe sing bakal nyidra pusaka Margapati. Ibu piyambake ngabadi nyanyian. Yen ngaten ibu matur nuwun sanget. Awit ibu Kresna dhateng kula namung ngucapaken iki ibu saged kasembahan boyong alipun Margapati. Aja semelang. Aku nyuwun mujimu, muga-muga ibu bisa boyong Margapati Sumelang Gandring tak pasrahke marang kowe. Ibu jaluk pamit. Anusapati mesti boten kelomong sultan pakalnya. Iki tok kaya Anusapati bakal mati setanganku. Kanca prajurit kabeh. Aku entuk dawuh wonten ngersanipun Ndoro Putri Kenuma supaya tumuju ing gedhong pusaka Singasari. Mula kanthi kuwi kowe kabeh padha siaga ing gati. Siap. Rotamtomo. Siaga. Ngesti Sanjata. Lumaksana. Magita-gita. Tanyo! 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 Ojo nganti liru ing kewajiban. Tanyo! Tanyo!
prajurit Joko sak jabane Gedhong Pusaka. Saiki uga bakal dadi Gedhong Pusaka sing langgani. Anusapati Pasamwalan. Apa tok kira aku ora mangerteni? Ya. Bakal ndak sembah kaping Sebelah gandeng wis ana tangan. Anusapati